Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahya ay fitratul wahidi sa'un wa wasitu mi'ati darahim. Wahya utawi fitrah, zakat fitrah. Ay fitratul wahidi tegese zakat fitrah wong siji iku sa'un sasok sama dengan 2 kilo 4 on beras, sempurnane 2,5 kilo per kepala. Wahwa utai sa'un 2,5 kilo iku mi'at iku situ mi'ati dirhamin 600 dirham hitungan Arab. Wa salasatun wa tis'una lan 93 wa thuluthun lan sepertelon 600 dirham 693 dirham punjul sepertelon. Singkatnya begitu. Li'annahu krana temen sedene sa'un satu sa' cara mriki 2,5 kilo iku arba'atu amdadin ana papat pira-pira mud. Satu mud niku wau 80 on. Satu mud 80 on, satu sok 2 kilo 4 on. Detilnya begitu. Wal muddu utai satu mud iku rit telun seritil wa thuluthun lan sepertelon bil Baghdadi kelawan ritil bangsa Baghdad. Sekarang tidak dipakai, sekarang pakainya dengan kiloan. Warit lu dari satu ritil iku mi'atu dirhamin 100 dirham wa talatuna darahima lan 30 dirham 130 dirham. Kultu berpendapat sapa ingsun musannaf al-asaqu utawi kaul kang lisaheh tentang ketetapan ukuran zakat fitrah iku situ mi'atin wa khamsatin wa iku situ mi'atin wa khamsatun wa samanuna. Nematus 85. Apane dirhame tambah wa khamsatu asba'i dirhamin lan 5/7 dirham 5/7 5 karena keterangan sabako kang wis disit apa ma fi zakatin nabati dalam zakat yang pira-pira nabat tanduran yang itu menjadi makanan pokok. Wallahu di Gusti Allah iku alamu dat kang luwih pirsa min annal asaha saking teman setune kaul kang lisaheh iku annarit la Baghdadin teman setune satu ritileng Baghdad iku mi'atu dirhamin ana 100 dirham wa zamaniyatun wa isruna lan 28 apane dirhaman dirhame tambah lagi wa arba'atu asba'in wa arba'atu asba'i dirhamin lan 4/7 4/7 dirham. Bon patokannya dengan zakat fitrah kita mawon 2 kilo 4 on
komplit 2,5 kilo. Kalang dikasap Ibnu Sobari Imam Ibnu Sobah wa ghairulan dana Ibnu Sobah al-aslu tasrine fi dzalika in dalam sa' fi dzalika in dalam sa'un satu sa' iku al-kailu model takaran bukan timbangan iku al-kailu takaran wa inna ma qaddarahu lan angin pestine mengira-ira hu ing hu ing sa atau ngukur boleh fa inna ma qaddaralan angin pestine mengukur hu ing sa sapal ulama bil wazni kelawan timbangan alasane istidharon kono amrih jelasnya amrih pertel amrih jelas. Kalang dikasap Imam Nawawi fi Radhatain dalam kitab Radhah yahtalifu beda-beda apa qadruhu ukuran yang sa apane waznan timbangane permasalahane biikhtilafi jinsima sebab beda-bedaning jenis benda atau makanan pokok yukhraju kang den tokaken apa ma untuk membayar zakat. Contohnya kadurrati kaya dene jagung walhamdilan rolo niku jenis kacang yang itu di sebagian Timur Tengah pada waktu itu dijadikan makanan pokok. Wa ghairihi malan lane durrah lan khamsu alhamdu anggodot waswabu utawi sesuatu yang benar waswabu utawi ketetapan hukum yang benar iku ma keterangan kala kang ngendikaken hu ing ma sobat Darimi Imam Ad-Darimi annal i'timada teman setune kepastianing ukuran al-i'timad niku pasrah diri kepastian ngalal kaili ing atase takeran iku bisain iku bisa ma'ayira kelawan satu sok ma'ayir niku pira-pira pelanggaran biro-biro ketetapan bisa kelawan hitungan satu sok alladzi sok kana kang ana apa sok iku yukhriju ngetokaken sapa wong bihi atau iku yukhraju dikeluarkan untuk zakat apa sok apa bihi sok fi asri nabi dalam zamane Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah satu sok pada waktu itu Rasulullah zakatnya hitungannya adalah satu sok. Waman lam yajid, waman lan sapa bewonge lam yajid kang ora menemukan tidak mendapatkan sapa man hu ing saun ing satu sok. Wajib maka wajib ngalahi ngatasé man apa ikhraju qadrin ngetokaken ukuran yata yaqonu kang yakin sapa man sapa wong man annahu ing temen sedone qadrin ukuran itu iku layang kusu ora kurang apa qadrin nganhu saking satu sok ala hala iku ing atase khabar muqaddam ala hala iku ing atase ikilah adoh niku maqalahu ad-Darimi nang dhuwur wa ala hadzalan iku ngatasé maqalahu ad-Darimi apa yang dikatakan oleh Imam Ad-Darimi
Fat takdiru mongko utai ukurane iku bi khamsati artalin kelawan 5 pira-pira ritil wa sulusin lan sepertelon 5 ritil sepertelon. Wa ala hadza khabar muqaddam muqtadani takribun utawi kira-kira, bukan tahdidun. Kalau tahdidun kepastian, nek takribun niku kira-kira. Wa jinsuhu utai jinis sing sa ayisoi tegese satu soal wajib kang wajib untuk membayar zakat fitrah iku al-qutu makanan pokok al-mu'assaru kang den para 10 adalah hasil panenan sing zakate 1/10. Cara teng iki adalah gabah. Nisab ping gabah tidak berbicara makanan pokok. Nisab ping gabah niku 1 ton. Bila panenan dapat 1 ton, maka wajib mengeluarkan zakat 1/10 atau ke 1 kintal. Yang dulu sudah saya jelaskan, bila itu tersirami dengan air hujan. Tapi apabila tersirami dengan sumur bor ataupun mengambil air dengan diesel dan lain sebagainya, maka zakatnya separuh dari aslinya, atau zakatnya hanya 50 kg. Ai alladzi yajibu fil usur, ai alladzi tegese perkara yajibu kang wajib apa yajibu kang wajib fihi dalam alladzi apa al usuru 1/10 hasil panenan panganan makanan pokok zakatnya niku 1/10. Nek zakat fitrah 2 kilo patang on lengkap 2,5 kilo. Wa kadzalan kaya mengkono wajin suhu al-qutu al-mu'assaru. Wa kadzal iku kaya mengkono al-qutu al-mu'assaru al-aqitu utawi susu kental. Orang Timur Tengah makanan pokoknya niku susu kental. Kata lain zabadi. Fil azharin dalam kaul kang lebih pertelo. Lafal akid bi fathil hamzati lan den fathah hamzah wa kasril qafi lan den kasra qafe akid tu. Kalang dikasapa Imam Rafi'i fit tahririn dalam kitab at-tahrir. Huwa utawi al-aqitu susu kental iku labanun susu ya bisun kang kental atau kang garing. Bisa dikatakan cara model seniki niku keju jubun. Huwa utai al-aqid iku labanun susu ya bisun kang garing, ya bis ateges kental. Ghairu manzu'i zabadi kang ora den ilangi umbruke. Ben mengental berikut umbruke. Rawan nyitakan sapa as-Syakhani Bukhari Muslim nan Abi Sa'id al-Khudri saking Abi Sa'id al-Khudri. Kalang dika sapa Abi Sa'id al-Khudri, kunna ana sapa kita ana iku nukhriju ngetokaken zakat sapa kita sapa ingsun ilkana di saat ana iku fina ing dalam kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'id mengeluarkan zakat di saat Rasul ada di tempat itu atau waktu itu. Ngatakan zakat al-fitri ing zakat fitrah. Zakati ngan kulli saghirin saking saben-saben bocah cilik atau kabirin atau bocah sing gede. Khurin kang merdeka bukan hamba. Au mamlukin atau hamba kang den miliki. Au mamlukin atau hamba, mamluk niku hamba. Ngatokaken so'an ing 1 sok pada waktu itu.
nganto amin saking panganan ausoan atau ngetoken satu so ngan akitin saking susu kental ausoan atau ngetokaken ing sasa min sairin saking sair ana sing ngomong jagung ausoan atau satu so min tamrin saking tamar ausoan atau ngetokaken satu so min zabibin saking anggur garing. Tamrin niku tamar garing wis disaleh, zabib niku anggur garing. Artinya bahwa pada waktu itu makanan pokok wong Arab niku pirang-pirang. Ana sing mangan gandum, ana sing mangan jagung, ana sing mangan susu kental dan lain sebagainya. Maka sesuai ketetapan hukum bahwa zakat fitrah itu adalah memakai makanan pokok daerah tersebut atau makanan pokoknya orang tersebut. Nagon fikih lain menggarisbawahi bahwa bila makanan pokok pada satu daerah warna loro, contohnya kaya teng Madura, sega ya dipangan jadi makanan pokok, jagung juga iya. Lagi sing apik zakate karo sega apa karo beras apa karo jagung, dipertimbangkan mana yang lebih baik, mana yang lebih tinggi secara rega ataupun secara kegunaan untuk dimakan, maka itulah yang dikeluarkan untuk zakat. Antara beras dengan jagung mungkin larang berasnya, juga mungkin lebih baik beras untuk dimakan pada badan manusia, maka dua makanan pokok yang itu lebih baik, itulah yang untuk bayar zakatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Waman sakul qaulaini utawi cukule cikal bakale cara Jawane. Waman sakul qaulaini utawi cukule atau cikal bakaleng dua pendapat ikut taradudu, ragu-ragu atau membingungkan mana yang harus saya keluarkan untuk zakat fitrah, sedangkan makan pokok di daerah tersebut pirang-pirang, nek nang kene gampang beras tok. Ikut taradudu membingungkan fisik hadil hadis ing dalam sahih hadis, waqat sokalan teman-teman sahih apa hadis. Wadalika walidalika lan kana alam mengkono al hadis qatta'a memastikan sapa ba'duhum sebagian ulama memastikan bijawazihi kelawan diperbolehkannya al akitu susu kental untuk membayar zakat fitrah. Kalang dikosope Imam Nawawi Firrototin dalam kitab Roto yang bagi ayuk to'a bijawazi, yang bagi alangkah baiknya opo ayuk to'a yento den pastikan opo al akitu susu kental bijawazi kelawan diperbolehkannya wenanging al akitu untuk membayar zakat fitrah. Alasannya napa lisih hadil hadisi karena sahih hadis tentang napa fihi in dalam masalah al akitu min ghairi mu'aridin saking tanpa membatasi atau melanggeri. Wa fi makna hulan iku tetep ing dalam maknane al akitu susu kental al-labanu utawi susu otomatis sing juwer, wal jubnu lan jubun garis miring keju, wal jubnu lan jubun populer nek sekarang al jubnu itu adalah keju. Fayuji'ani mongko mencukupi apa karone al-laban lan al jubun untuk zakat fitrah fil asahi in dalam kaul kang sahih.
wa aja'alan mencukupi pula apa kulun saben suwiji minat salasati saking perkara telu. Napa telu niku wau? Al aqitu, terus al labanu, terus al jubnu. Makan pokoknya birang-birang. Minat salasati saking barang telu, rupane napa? Al aqitu susu kental, wal labanu lan susu cair, wal jubnu lan juben ateges keju. Boleh salah satu di antara tiga pada waktu itu untuk membayar zakat fitrah. Liman tumraping wong huwa kang utawi kullun telung perkara, ya kuwi susu kental, susu cair dan jubun, iku kutuhu makanan pokoke kulun, iku kutuhu iku kutuhu makanan pokoke wong niku wau dudu kulun otoman. Liman huwa kutuhu, liman kanggone wong huwa kang utawi kulun iku kutuhu makanan pokoke man. Wala yuji'u nang kono nonton hambiya mboten. Burine ya celengkor ana hambiya apa ora? Ana hambiya apa ora? Ana apa ora? Wala yuji'u lan ora mencukupi, tidak sah untuk zakat. Apa al muhidu, susu ada kental tapi kental ora spira. Apa al mahidu, susu kental, al akid kali al mahid niku hampir sama. Wal musilu lan susu kang cair, wasaminu lan minyak samin. Niku nggo makanan pokok pancen wong Arab yang geragas ya apa-apa dedekna makanan pokok kene mung segat tok. Mangan oyek. Nek rumangan sega ya urung darani mangan. Kencot mangan budin nganti telung tengkel ya ilang kencote. Nek urung mangan sega ya urung renah, urung sempurna. Itu wong Arab memang geragas apa-apa dipangan dijadikan makanan pokok. Ana susu pangan susu tok. Ana samin dipangan samin tok. Itu sudah menjadi kebutuhan makanan pokok macam-macam pernane. Geragas garuan nek wong Jawa kepenak ya sega kathok wis oyek ya bisa maregi, tapi nek rumahan sega ya urung sempurna. Mangan budin telung ler selengen loro kan wis wareg, tapi nek rumahan sega ya urung darane madang. Wah niki hanya untuk pengetahuan saja, teng mriki mboten nonton wong sing geragas sega ya sega wis. Wal jubnu al manju wal jubnu lan jubun niku wakra makan adalah keju. Al manju zabadi atau al manju kang den buang apa zabadu umpruke lintifa'il iktiyati krana intifa ora nananeng makanan pokok biha kelawan niku wau biha kelawan al mahid, al musil, as-samin, wal jubun dan seterusnya. Walal mamlahu artine lane la ora kena bayar zakat fitrah. Walal mamlahu lan ora kena bayar zakat fitrah karo susu kang den campuri uyah milah. Walal mam lahu lan ora sah bayar zakat susu kang den campuri uyah. Nyatane minal akiti saking susu kental. Alladzi ya al akitu afsada
kang rusak apa kasratul milhi akeh uyah ngrusak jauharahu ing jauhar niku manane muluse ing muluseng al akid wis ana uyahe sora dadi nggo madang darah wong Arab ngrusak jauharahu ing murnineng al akid bikilafi zahiril milki melainkan halnya zahira atau nampak yang uyah sing bisa dipisahkan fayuji mongko mencukupi untuk bayar zakat apa zahiril milki alah rupas teman wis hati tak baca bayar ora perlu terang wong siki nang Arab ya ora kayak gini kok ini dulu lakin layuk sabut tetapi ora den hitung ora den bilang opal milku uyah tersebut fayuk riju mongko ngetokaken sapa man qadron ing ukuran yakunu kang ana apa mahdul akidi murnineng al akid susu kental minhu saking qadron iku soan ana iku soan satu sok titik wayajibu fil baladiyi min kuti baladiyi wayajibulan wajib fil baladiyi in dalam bongkang bongso fil baladiyi dalam daerah tertentu balad min kuti baladi saking makanan pokoke daerah man wakilan dan omakan apa kutuhu makanan pokoke man wakilalan dan omakan pula apa yutakhayyaru den kon milik sapa man baina jami'il akwati antarane sekabehane atau keseluruhane pira-pira makanan pokok al-qutu jama'i al-akwat terserah yang untuk bayar zakat dari sekian banyak makanan pokok tinggal pilih mana yang untuk zakat. Bayar zakat itu boleh fil hadisi in dalam hadis as-sabi kang bisit nang dhuwur zakate soan ing sak sok min ta'amin saking panganan soan atau satu sok min akidin saking susu kental soan atau satu sok min sa'irin saking jagung ila akhirihi tumeka maring akhire al hadis wa ajabalan menjawab apa al awwalani kaul awal loro kaul pertama loro di atas menjawab bi in kelawan lafad in au fihi atau lafad fihi niku disecok kalimat laisat utawi kalimat laisat yang terkandung dalam redaksi hadis iku lit takhyiri krono den kon milih atau kinan milih bali bayanil anwa'i balik untuk menerangkan pira-pira wernaning makanan pokok allati ya anwa tukhraju kang den tokaken apa fitrah apa zakat fitrah minha saking al anwa falokana mongko lamun ana apa kutu baladi makanan pokok daerah yang man daerahnya bukan pribadinya iku asairo jagung ana sing ngomong gandum sair wis mbuh nang kene soranana wakutuhu utawi makanan pokok yang man iku al burru gandum tanah uman krono ngalap enak memang gandum lebih enak daripada jagung kalau begitu tu'uyina maka den tentokaken opal burru gandum pada bewau teng Madura makanan pokoknya loro ya beras ya jagung sing paling enak pada umumnya daerah situ adalah apa makanan pokoknya beras maka yang untuk zakat fitrah adalah beras
bukan jagung. Lagian beras juga lebih mahal regane dibanding jagung dalam ukuran kiloane. Alasane ngatai kaul yang kedua, wa aja alan mencukupi boleh apa sairu membayar zakat dengan sair jagung, ngomong jagung cantel. Ngalal awali ngatasé kaul yang pertama, wa aja alan mencukupi pula ate kesah zakat fitrah apa wairuhuma lianeng bur lan asair, liane alburu lan asairu. Ngalah salisi ngatasé kaul yang ketiga, wa abbar lan gawe takbir, milang-milang, menghitung, menganggap. Wa abbar lan gawe takbir sapa Imam Rafi'i fil Muharrarin dalam kitab Muharrar, wa Radatilan dalam kitab Radha, wa aslilan asli ning Radha bi ghalibi kutihi kelawan umume makanan pokok ing wong, wa ghalibi kutil baladi lan umume makanan pokok ing daerah tersebut. Wa yuji ulan mencukupi ngalal awwalaini, artinya sah berzakat ngalal awwalaini ngatasé awal loro di atas opo al-a'la makanan pokok yang lebih dhuwur ing dalam aji kertane ing dalam enak lan kenikmatane opo al-a'la makanan pokok yang lebih tinggi nganil adna saking makanan pokok yang rendah. Kaya Madura lebih baik lebih bagus zakatnya dengan beras, ampun zakat karo jagung karena beras lebih tinggi dibanding jagung untuk wong Madura. Wala aksalan orang naswalika iku mawjud. Artinya kalau ini menegaskan bahwa yang untuk membayar zakat fitrah bila makanan pokoknya warna-warna atau dua warna, contohnya kaya beras lan jagung, maka ketetapan hukum ini yang paling bagus dan yang sah adalah zakat fitrah dengan beras, walaupun jagung pun menjadi makanan pokok mereka, sebab beras niku lebih tinggi napa niku standarnya dibanding jagung. Wal iktibaru utai pemilang-milangane bil a'lain dalam makanan pokok yang lebih tinggi, wal adnalan yang lebih rendah iku bil qimati kelawan regane. Beras lebih tinggi regane tara kiloan dibanding jagung, maka mana yang itu lebih tinggi itulah yang untuk membayar zakat fitrah. Fi wajhin in dalam faktor tertentu atau wajah swiji, fama mangka utawi makanan pokok qimatuhu kang utai regane mak iku aksaru luwih akeh ateges luwih larang min qimatil akhari saking regane makanan pokok yang lain. Fama utawi iku a'la luwih unggul apa ma wal akharu utawi makanan pokok yang lain iku adna lebih rendah. Beras lebih unggul dibanding jagung karena makanan pokok di daerah tersebut ada dua macam. Maka secara hukum yang terakhir dijelaskan adalah yang harus untuk membayar zakat fitrah adalah berasnya, bukan jagungnya. Wayah talifulan beda-beda opal halu situasine. Mungkin nek masa ketiga wong lebih enak mangan jagung, masa rendeng orang tersebut lebih enak makan beras. Itu akan menjadi persoalan perbedaan dan perubahan hukum. Ngalah hadza ngatasé ikilah wajhun, ngalah hadza ngatasé ikilah fi wajhin boten nang gurung bikhtilafil baladi kelawan beda-bedaning daerah tersebut, wal awqatilan beda-bedaning pira-pira waktu, illa antuk tabaro kecuali yen to den wilang-wilang dianggap apa ziyadatul qimati. Artinya ngeten, musim ketiga jagung akan naik, regane lebih tinggi dibanding beras, maka saat itulah kok kebetulan Idul Fitri waktune, maka jagunglah yang untuk
zakat fitrah, karena saat itu nanggone musim kemarau jagung lebih tinggi harganya dibanding beras. Ila an tuktabar kejaba yen to den wilang-wilang apa ziyadatul qimati tambah rega atau larang yang rega fil aksari ing dalam akeh-akeh wektu pada waktu itu. Wa bi ziyadatil iktiyati lan sebab tambahin piro-piro makanan pokok fil asaqi dalam kalkang lisoke. Wal burru utawi gandum untuk orang Timur Tengah iku khairun lebih bagus minat tamri ketimbang tamar garing, wal arusilan ketimbang beras. Detik ini memang wong Timur Tengah kebanyakan makanan pokoknya telu, ya mangan gandum bentuknya roti, ya mangan tamar yang disaleh, ya juga mangan napa niku madang sega atau mangan sega. Cocote kok nggeragas temen dadakan warna-warna nang Jawa kan kepenak beras tok wis. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzabin dalam kitab Syarhul Muhadzab wazabibi, nah kono diamakan bahwa gandum itu lebih baik daripada az-zabib. Zabib niku anggur garing, dudu anggur minuman, buah anggur garing yang sudah disaleh. Wasair yang lebih baik ketimbang jagung cantel. Ana sing ngomongken jagung, ana sing ngomong jagung cantel. Walasahu tawi kang lisoke iku anasaira, teman setene jagung untuk Timur Tengah iku khairun lebih bagus untuk menjadi makanan pokok minat tamri ketimbang tamar garing. Lana hukra teman setene asair iku ablagu lebih nemen, lebih bagus, lebih unggul, ablagu lebih banget fil iktiyati ing dalem pira-pira makanan pokok. Wakilan dinamakan apa at-tamru khairun minhu, at-tamru tamar iku khairun lebih bagus minhu ketimbang asair. Silakan, bukan urusan kita. Wa anat tamra lan taman sedene tamar iku khairun lebih bagus minaz zabibi ketimbang anggur garing, anggur sing wis disaleh. Walidali kalan karena are mengkono ablahu fil iktiyat di kawan dhuwur aidon padha bae karo an-nasaira khairun minat tamri kula didewek. Wakilan den omakan apa zabibu, az-zabibu utai anggur garing, anggur sing wis disaleh iku khairun lebih bagus minhu ketimbang tamar. Silakan masa bodo amat dudu pangananku. Kolang dika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab. Waswabu utai kaul kang benar iku takdimu syairin dinginaken syair jagung ala zabibi ngerakan ngatasé anggur garing. Mintaradudin saking kebingungan dan keraguan fihi ing dalam takdimu syair lisaiki kata Syekh Habib Muhammadin, Syekh Habib Muhammad kata dudi kodene kebingungan yang Syekh Habib Muhammad fitamri in dalam masalah tamar wa zabibi lan anggur garing. Wajah zamalan menetapkan secara faktor hukum, wajah zamalan menetapkan sapa Syekh Habib Muhammad bitakdimi tamri kelawan dinakan tamar yang untuk membayar zakat fitrah ngalah syairi ngereakan ngatai syair. Wakot damalan mendahulukan dinginakan sapa al-Baghawi Imam Baghawi sesuatu yang untuk zakat fitrah dinginakan as-syairah ing syair ngalah tamri ngereakan ngalahakan ngatasi tamar. Silakan masa bodoh cangkem-cangkem mereka, weteng-weteng mereka nangkene ora ana barange ngankau laihima saking kaul lorone Syekh Habib Muhammad karo al-Baghawi ngankau laihima ing atase kaul lorone Syekh Muhammad Habib Muhammad lan Syekh al-Baghawi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antara dudil awali lan saking membingungkannya mana yang harus untuk berzakat fitrah. Wa antara dudil awali lan
saking membingungkannya kaul yang pertama bil wajhaini kelawan dua wajah, dua unsur, silakan tinggal pakai di antara dua. Walahulan iku wenang kate wong ayyuh rija yen to ngetokaken zakat fitrah sapa wong ngan nafsi saking pribadine wong niku wau, min kutin saking makanan pokok wajibin kang menjadi ketetapan kang wajib, wangan kori bilan saking kerabate man o abdi atau hambaning man, akla mengeluarkan zakat akla ing makanan pokok yang paling dhuwur ibarat regane lan enak kemanfaatane, minhu saking kutin wajibin makanan pokok yang sudah menjadi kepastian. Tapi kembali kepada keterangan kemarin, apabila satu keluarga suami istri anaknya telu pas malam Idul Fitri tidak punya kelebihan beras kecuali hanya mung 7,5 kilo, berarti kanggo wong telu, maka ini aturan hukum, maka yang harus dizakati adalah suaminya tegas bapak, yang kedua istrinya tegas ibu, yang ketiga anak yang paling kecil. Wingan kayak gitu lepok namanya ngutak jadi gue paham. Anak mung jatah zakat mung wong telu tok karena kemampuannya hanya 7,5 kilo, padahal kudune 5 kilo, 12,5 kilo kudune, tapi malam itu bapak tersebut, keluarga tersebut hanya ada kelebihan beras mung 7,5 kilo, maka untuk 3 orang, padahal satu rumah ada 5, maka dahulukan bapaknya bayar zakat, yang kedua istrinya, yang ketiga anak yang terkecil. Anak nomor pertama malah kondisi carry. Niku urutane secara hukum, saking KPPD orang bisa mendapatkan tidak ada kelebihan makanan pokok pada malam Id itu sampai 12,5 kilo. 12,5 kilo kan kanggo wong 5, ternyata hanya 3 untuk jatah 3 orang, maka urutannya adalah suami, istri, dan anak yang terkecil. Anak sing gedeng kok ora perlu dizakati karena ora ana barange. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu ayyukhrija an nafsihi min kuti wajib iki. Wangan kori bihilan saking kerabateng man wa abdilan hambaneng man ora ana hamba siki. Mengeluarkan akla ing makanan pokok yang lebih tinggi minhu ketimbang kutin wajibin. Wala yub'atu atau yub'atu ora kena den bagi-bagi atau den paro-paro apa satu ngan wahidin saking satu orang. Misalkan makanan pokok untuk napa niku Madura, satu orang 2,5 kilo digawe 2 macam, beras sekilo seprapat, jagungnya sekilo seprapat, niku mboten kenging ngoten niku wau. Beras ya beras tok, jagung tok. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.